bersyukur isih ana sing ndelok. Lah emang panitia pesen karo aku. Pesene Pak, Mas Glior, engko nek wis ora ana sing nonton ketoprak dibari ae. Lah iki ana sing nonton rampunge kapan? lho nek isih ana sing nonton ya tetep berlangsung. Lah mulane iku ketoprak iya ta? Heeh. Penonton ketoprak iki ana 3 bagian. 3 bagian. Sepisan Sepisan sing sepuh, sing loro, sing nom-nom, nom sing ping 3 cah cilik-cilik. Sing sepuh-sepuh. sepuh. Wah, iki mesti padha ngematno cerita, ngematno lakon. Iki sing sepuh. Sing sepuh. Sing nom-nom Jelas no. Angger taman cah wedok-wedok metu iki. Iki lho. Pinggir panggung iki bek cah nom-nom. Berarti sing nom-nom iki senengane nggone taman. taman. Lah sing cilik-cilik, Sing cilik-cilik Pak, angger kepruk metu salto-salto. Cah cilik-cilik seneng. Dadi sing sepuh ngene iki ngematno lakon. Sing enom taman, sing cilik kepruk. Terus dagelan iki lho sapa sing delok. Sing delok ya ijeh ana nyatane ngono lho. Tapi ijeh ana, tapi ya sayange manggon ndi? ora ana sing nyawer. Cah wedok iki lho Crit. Kene. Suwawerane ning jero diitung oleh 3.775.000. Walah, kae lho Pak. Karo adol bandrek. Omonganem nek aja kuwatir nek soal saweran. Lah kok iso gak kuwatir Panitia kene iku pengertian lho Pak. masa Wis disediani amen dikon masak ndas. kanggo sapa iku? Ya kanggo kita berdua. Dadi aku karo kowe esuk dimasakno ndas. Ndas manyung, Kok ndas manyung la apa? ndas sapi, Duduk ndas wedhus, ya ora. ndas pitik. Blas. Lah kira-kira aku karo kowe dimasakno ndas apa, Crit? Ndas trek. Ndas tergono wabrak dasem ngono. Oh, kowe sedikit bicara sing gak didengar. Lha wong ku kudune ya bersyukur aja meri karo rezekine liyan. Lah kene padha-padha wae rezekine dhewe-dhewe kok. Lah iya. Mulane iku sithik akeh rezeki iki disyukuri. Upamane rezeki cingkir ya ora mungkin kok Gusti Allah iki maringi rezeki gelas. Ngono ya. Ya Mas ya cingkir diwaringi rezeki gelas mesti kutah ora kecekel. Mulakno aja meri rezekine kancane. Sing nonton iki akeh. Wah, nom-noman ya iso ana sing sepuh ya iso ana. Iki ana sing diuni barang. Ana tak diuni. Ngeluari nadare. Nandar apa, Pak? Apa nek ana ketoprak ning gone ngobongane arep turu ning arep panggung. Wis kabul. Sopo iku? Walah. Kok bangetan kowe lek kok. Lah iko ya ngono bobok wah penak era karuan kaya ngeloni anake ae. Karo kaya wong delok TV ning ngarep TV ngene. Kene. Iki bagian iki sing wedok-wedok. Malah mayoritas kene iki sing anu. Kene. Cewek-cewek. Sing ijek mirsani. Lah iku berkerudung, sing pakai kerudung iku ya cewek. Iki cewek. Iku dingaran kok macak lanang iki. Sing ndi ta? Guyang-guyu pajak kendang iki biasane nek bengi macak wedok. Ya aku lah ngene kok, Pak. Apa? Sebabnya apa kok ndekne kok guyang-guyu iki lho? Apa sebabnya dekne kok guyang-guyu? Ya bahagia iku mergo Senenge. sajene pepek. Biasane nek sajene ra pepek ndek ya ngamuk terus ya. Apes aku lho, Crit. Apes iki Mas. Ada apes gini. Lah aku iki lagi metu ngene piyuh. Senajan kene iki lepas. Iya toh? Nanging ternyata luar biasa dulur-dulur kene. Alhamdulillah. Jajan komplit. Kopi komplit. Lho aku manggon ning guri omah kono kok apes. Apese, Pak? Jajan ora ana, kopi ora ana, malah ape diri idak-idak pedet tucul. Lho sing salah iku ya ora panitia. Lah sing salah sapa? Ya sing salah ya kowe dhewe iku, Pak. Lah kok iso? Wes digoek-goekno nggon ning kono ya genah. Diandang entek ning kandang iki lho. Awan wis nunggoni karak di PP. Loh, iki digine malah pekerjaan tambahan. Kok
rajak tambahan piye aku keselen sak akikah aku manggone kene kok karak ditotoli pitik. Lah aku malah koyo tugu pitik ben karak ora dipangan bolak-balik tak gusah ora turu aku mangan. Ngene iku lah sing duwe omah ya pengerten. Pengertene. Engko nek garak garing kok gleyor tak kon nggo muleh, nek ketoprak sepi tak kon ngekum ben dienggo pangan gleyor. Iya ngono alhamdulillah luar biasa priyantun kene. Nyatane iki mang ya to. Neng guri pertengahan ngene iki aku diparingi lampu. Pengertian kok. Pengertian luar biasa dulur kene iki nyedulurno. Iya kudune ya tetep seduluran selawase ya Pak, apa meneh ana tepi sedekah bumi. Sedekah bumi. Nguri-nguri budaya Jawa Lho jarine. kudu wong Jawa kudu budaya. Soale wong Jawa iki nek ora ngerti budaya berarti ora wong Jawa. Jawa. Kok tembung ja karo wong Ana tegese Pak. ana tegese Ja. jaga. Wah, Wah, pura utawa kawitane mulane wong Jawa iki kudu iso jaga kawitane. Kawitane biyen sedekah bumi nanggap ketoprak, saiki turun temurun konggone leluhur diparisno karo anak putune, sedekah bumi ya nanggap ketoprak. ngono ya. Mergo wong Jawa iki ora iso urip tanpa huruf Jawa.